Mugi rahayu, mugi rahayu sagung dumadi. Linambaran nyuwun sih nugraning Gusti ingkang Maha Lasa. Ing sasana robongan kinayanten madring tata cara andhapi dwidara ingkang kasusilen wonten ing padepokan Dubet. Kapurakan lumadering tata cara bobot timbang nuli kalajengaken madering tata cara tanem jero putra temanten sinengkakaken ing aluhur pindhanipun sang Maharaja kang saged pangayoman pring sasama. Muraning tata cara tanem jero Ibu Indri ingkang mijil saking Juba Makeup lajengaken madering tata cara kancar ujur. Kalasaran sebyo tata cara kancar ujur sangat waja temanten kagum ingkang wasangasta tilang lempus ingkang isinipun wasene arta receh arsa katuntakaken ing panggoning temanten putri ingkang wasyaga angasta murid nrangka wadhahing Gunakaya. Asok Gunakaya mengko werdi ingkang Srinandi Srisatmaja temanten kagum mangka jejer priya anggane tanggal jawab Angupati Boga wastra kangge nyikapi kebataning agesang kaparingaken dhumateng ingkang garwa putra temanten putri hanampi Gunakaya saking ingkang garwa kebak ing pangati-ati sekedhik wonten-wonten ingkang brebel mujudaken setunggaling manodya ingkang saged hanggula wentah Gunakaya saking ingkang garwa kangge nyikapi kebetaning agesang bebrayan. Tumuli Gunakaya ingkang katampi putra temanten putri ya kacaosaken dhumateng Rama Ibu. Gunakaya ingkang sampun katampi kalajengaken dipun caosaken dhumateng Rama Ibu Bapa Jaimin tuwuh Ibu Suyatmi mengkuwet di Pralambita. Ing mangke hamba bulir sangat mojo temanten saribit sampun gesang manggon brayat enggal kasinungan ing kahartaan ampun ngantos suping dumateng tiyang sepuh kalih mongko wujud pangabektasipun tumuli kalajengaken lumadering tata cara adat candhakipun inggih Kembul Boga. Kembul bebarengan Boga wis angarani putra temanten sami panindakaken andos sekul punar dahar sekul punar monggo pratandha lan mujudaken pandonga mugi mangke anggenipun mangun brayat tinggal sareng-sareng kang tindakaken anglampaikan dikebak ing rasa tresna asih sarta merkur ingkang sinambi hambrat saring Durgama. Mugi sedaya ingkang kinasakaken jajak jujug ingkang jinangga rahayu mulya ingkang sinedya
ora ing tata cara kembul buga nuli kalajengaken wadining tata cara ngunjuk toya bogan ngunjuk toya wening ingkang wiradan wonten ing cangkir sebaganing temanten Ibu Indri ingkang mijil saking Jepang Mekong mratitasaken wadining tata cara adat widhi-widhana ingkang sinengker wonten ing laladan Karaton Dalam Surakarta Hadiningrat ingkang sedaya kula pinarsakaken mujudaken pandonga mugi saluring ganti saking Satmojo ingkang pinagya mangya rahayu mulya ngunjuk toya wening pangkuwerti ingkang sinambi sarwi pakarti ingkang arsa kalampahan linambarana kanthi weninging penggawih kang sarta menebing kalbu paripurna perangan tata cara adat ingkang sisa tumuli badhe kalajengaken wadining tata cara sungkem pangabektos saderengipun ngaturaken sungkem pangabektos dulung ingkang kaagem saking temanten kakung kalolos langkung rumiyin saking bapa ngapal anggenipun badhe ngaturaken sungkem pangabektos prayogi ampun pilih hasil kegegapan saksampuripun duwung kalolos disangat mojo temanten kakung biyohakanti ingkang garwa lan tumuju wonten ing sasana lenggahipun Sudarma Catur kapuraken saking papan lenggahipun Bawa Jaimin Ibu Suyatmi praktek wonten ing sasana lenggahipun Bawa Jaimin Ibu Suyatmi sigra tumungkul amari keluyayah konjem ing Antara Garane Nisan Atmojo temanten saribin tanggeping asta sumembah ing jenggukanan sinarta terus ninging penggalih ingkang winasuk ing sanubari kasdening griya amung cumadhong rumentahing pangasta saking Rama Ibu mangkono waspada ing semu putra temanten sakloron ingkang dawet kararantang inggalih sakala kang ngelus alus pamindhangane temanten sakloro apa to darunane jerone sumungkem tring pepadane Rama Ibu Sarabot temanten hanggung enget dumateng purwaning dumatiduk rikala linaranti ana ing Jagapakan hanggung enget dumateng Rama Ibu duk linarake ana ing Jagapakan enget marang bapa kang minangka lantaraning tumuwuh enget marang ibu ingkang monggo dadya papan yoga brata sabeting nawa candra dasa ari sarta hanggula wentah liwit rikala aning go garba kanthi tekan akhir dewasanira mangkono to
sawijining pangandika umpami ana kawiyos ing lisan ya ger kuluk anakku Genduk Yuliana lan kowe cah bagus Ferry Susanto Bapa biyungmu nampa sungkem pangabektimu ger ana ing wektu iki sepira to gedhe bungae atiku yen to kekundanganing pun Bapa biyung wis dadi kasunyatan Bapa biyungmu Doimuni tansah ngundang marang sira sak loro yen to teken akhir diwasanira isa kawangku dening satriya tama ana uga dene isa hamengku wanita tama kula sepira to gedhe bungae atiku ana ing dina iki panyuring Bapa biyung wis kasebadan ora liwat tak suwun ki marang pakosing Gusti kang akarya muga-muga ini do mamun brayat tinggal pikantuk talining brayat ingkang awujud golek kekuwancana pratima kang bangkit tata jalma piweling Rama Ibu marang sira sakloron duga dinawa hati-hati aja kongsi keri panengga marang Gusti kang Maha Suci cukup sewining nggih pandungani Rama Ibu marang sira sakloron muga Gusti ingkang hampur jagat putane dadi panyuwun sinipun panyandrani